Kene. Nah, ini. Tenang kowe, tenang. Kene, nah. Arep apa kowe mangkir isin. Leres ngendikanipun ingkang rayi Raden Kudawijaya. Ngoten niku. Jenengan yoganing Prabu Brawijaya Damarwulan. Jenengan nggih ugi. Raden Kudawijaya nggih yoganipun Prabu Brawijaya Damarwulan. Ngoten niku. Padha-padha putra raja anak ratu ing Majapahit. Anak ratu diperintah kok ora bisa dipercaya. Coba dipikir. Jenengan wis maju jaya nyingkirake muriding Sabda Palon. Sampeyan yo wis ngoten niku. Jenengan kalah mau menang. Aja maning adhiku aku kalah. Durung mesti, dereng mesti. Jalma kang linuwih menungsa niki mboten kenging dikira. Gedhi sampean. Dereng mesti yen Pandara kula niku kalah ora mesti. Sampeyan kok. Ora mesti menungsa kok. Gedhi. Sak jero-jerone kedung dijajake kedung jero wong atine kedung jajake ati wong jero. Jerone kedung atine wong. Lah mbok nek ngomong sing cetha si kuwi. Lah pripun? Sak jero-jerone kedung kena dijajagi. Ning jeroning atining wong sak cethek-cetheke kaya ngopo? Ora kena dijajagi kuwi kaya ngono. Yo arep ngomong kaya kuwi jan. Sak jeroning ati kedung kuwi menungsa kuwi kedung. Dadi gedunge menungsa. Nggon kedung niku pripun? Sak jero-jerone kedung jero kaya ngopo kena dijajagi. Cetek-ceteke atine menungsa najan cetek ora kena dijajagi kuwi kaya ngono nus. Kedung atine menungsa kuwi dijajagi kuwi kedung. Kedung dijajagi menungsa ati kuwi nggon ati iki pripun? Lah mbok di ijo. Sak jeroning kedung jero kaya ngopo kena dijajagi. Ning cetheke atine menungsa najan to cethek ora kena dijajagi kuwi kaya ngono nus nggih mulu-mulu iki kowe kok kowe iki meneng kok as ora usah geger sak jero-jerone kedung kena dijajagi iya sak cethek-cetheke atine menungsa ora kena jajagi iya sak jero-jerone kedung kena jajagi sak cetek-cetek atine menungsa ora kena dijajaki eslem. Sak jeroning eslem mulu-mulu kowe astri kok. Anggere nyong ngomong kaya ngene iki weruh kowe iki nyong mbok as. Lalen kabeh. Lah wong cah kaya kowe diwudeni kaya ngopo? Ayo. Digoreng-goreng kayak kudu segorake kali. Mbon. Sakniki jenengan tak aturi wangsul mawon. Pandara kula Raden Kudawijaya men maju perang. Sanus pripun? Pendarane iki tak iman kaya kuwi. Lho, ampun ngaten. Niki satriya. Dipun utus dening Ratu Prabu Brawijaya. Najan to niki anak ngoten niku. Niki dutaning Nalendra ing Majapahit. Urung perang kok bali wirang. Sampai kan kok. Padha-padha anak aja ngerti sampean. Dipikir. Satriya durung perang kok bali ya wirang cara nyong wirang ra. Lah wong sing wong ora pengalaman donya ngerti kok. Pun sakniki monggo dipasrahake mawon ingkang rayi Raden Kudawijaya. Sapa ngerti yen ingkang rayi saged gugah tapa ning kaki Sabda Palon nyingkirake muriding Sadipalon. Ngaliya kowe. Ora butuh karo kowe iku. Potong sengit aku. Mulu-mulu angel. Ayo angel kan sing nyaron milu utawa sing enom wis aduh. Edi, wonten ingkang dawuh apa iki ngene. Saiki kowe gelem bali apa ora?
menawi kula rasa-rasa ngendikanipun Canus menika leres Kang Mas. Kula menika yoganipun Kanjeng Rama Prabu Brawijaya. Sing ngatasi sedulur sepuh samiya sampun patrangan. Yen kula wangsul kados menapa wirang kula Kang Mas. Kudawijaya wonten ingkang ngadhawuh saiki ngene. Kowe tak lilakake perang nyingkirake sandrining Sabdapalon. Kena ning kowe kudu menang. Yen nganti kowe perang tanding nyingkirake sandrining Sabdapalon kowe kalah bali tak kethok gulumu. Saguh apa ora? Piye Nus? Saguh kuwi tenang aja kuwatir satriya kok. Cah lanang jenengan cah lanang. Aja wedi karo basane gras-grasan koyo. Aja wedi. Paling digras to ya Allah. Aja wedi, aja wedi. Wis waneni. Yen aku perang menang, aku kena bali. Yen aku kalah, bali arep dikethok guluku dening Raka. Pagel jurang Kakang ora apa-apa sing mateni sedulur tuwa. Nek mateni sedulur tuwa diikhlasake ora apa-apa. Oh kaya ngono nggih. Tinimbang pateni karo sedulur tuwa Den. Saiki arep mati pateni sandring Sabdapalon. Ya nus yen kowe mangkon aku manut marang kowe. Inggih Raka menawi tetelo mekaten Kang Mas. Ingkang rayi kula saguh piye yen kula nyingkiraken muriding Sabdapalon kula kalah aluwung kula pejake mawon. Oh kowe gelem awulan nuwun Raka yen kowe bali kowe kalah kepriye aluwung kula pejah. Oh kaya kuwi ya yen kowe menang kena bali yen kowe kalah ora kena bali ning Majapahit. Piye no saguh tenang saguh di umekaten Kang Mas iya. Yen nganti iki kalah ora bakal bali ning Majapahit. Ngerti? Yen nganti iki sing gugat apa ning kaki Sabdapalon. Ora-orane aku karo kowe bakal dadi rereane sing dadi ratu kono, ngerti kowe. Umekaten Kang Mas iya. Lah mbok iya wong kuwi ngrasa kok si kowe. Kowe iki tedak turun ing Majapahit. Lah yen kono iki dudu tedak turun ing Majapahit. Aku anake Dewi Kencana Wungu kowe Anjasmara. Lah yen kono anake Dewi Waita Buyengan dajan. Waita kuwi tedak turun ing Blambangan. Ngerti kowe? Oh mekaten Kang Mas iya. Ora patut dadi raja ning Majapahit. Sing patut aku mes tak dongake men kalah bali ning Majapahit. Tak tugel gulune. Nggih kersanipun minggat. Kraton Majapahit dipun kukuhi kula kalih panjenengan. Pun sakniki kersanipun kemawon kersane. Kersane maju perang modar sing modar. Wanene. Satriya kok. Permatane nyong aja keri. Permatan combong karo permatan batu syukur. Nggih, menawi ngaten kula namung nderek kersanipun Kang Mas iya. Kudawijaya wonten ingkang ngadhawuh Raka tak lilakake anggone bakal nyingkirake sandri ning kaki Sabdapalon ning yen kowe kalah ora kena bali ning Majapahit minggat saka Majapahit. Inggih menawi ngaten kula sagu-sagu awulan nuwun yen saguh mangkat to dina saiki